Semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kere lengkap, ono nabi Ayub, nabi sugih ono kaya nabi Sulaiman, nabi Daud. Wong soleh sing diceritakno Allah wae ono sing melarat, ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu melarat. Kok kecangkeman banget tuh. Ini penting kula aturno. Lah menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti sakniki alat malahi ku haram. Cara santri kula main gitar kita haram. Tapi kita sebagai wong alim itu menyisakan satu empati mbek wong-wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi, banyaklah dalam satu khat sufiyah. Bahkan kitab Imriti dhewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Lucu kitab Imriti. Fa usribat makna domi risani fa uribat bilhani bil alhani nagomatul autar, nyanyian sing mergo metik napa gitar. Terus ketika Abu Musa al-Asy'ari ku suarane apik jare Kanjeng Nabi u'tiya mismaron min mazamiri ali Daud. Ndekne ku koyok main seruling koyok serulinge Nabi Daud. Lah saiki nek alat suling ku haram berarti Nabi nyontono barang apik mbek barang haram. Iku jari ulama-ulama sufi sing bela nak ana kemungkinan alat malahi iku. Tapi rasmu awas kena bari main musik dosa tetep. Aku ngaramno sebagai gurune sampean. Cuma iki mau cerita. Kowe yakin haram, lah ora usah kecangkeman ngomentari wong sufi sing nak main niku terus eling pangeran. Lah kowe nak main eling apa? Kan ngalekno utang iku gak eling pangeran niku. Iku wong pelarian niku no. Paham ya? Jadi wong kudu mikir. Ini penting kalau atur. Jadi wong kudu mikir. Pokoknya agama itu kudu dipikir. Ya ana alhaakumut takasur, tapi ya ana ayat wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Kaya nak berjuang gelem ra gelem nglibatno bi amwalikum, nglibatno donya. Lah nek saiki wong ora oleh di donya berarti ra iso berjuang. Ya wis ngono. Dadi nak maca Quran iku yo kabeh aja kok men ngumpul donya. Aku wedi ayat alhaakumut takasur. Yo kita sebagai wong soleh, wong Islam kabeh aku yakin soleh. Ora ngarah alhaakumut takasur. Nyatane masjid sak Indonesia udah dadi tanpa disumbang pemerintah. Mergo ya ana sing duwe dhuwit. Wes kira ora usah risi, pokoke biasa mawon. Eleng-eleng ya. Terus kita niku menyisakan untuk syatohatus sufiyah. Rindune wong tasawuf mbek pangeran, tiang-tiang sufi, terutama ya min muqaddimihim niku Jalaluddin sinten? Ar-Rumi, itu ana tarian marawis macam-macam. Iku pancen yo isek tenan mbek pangeran. Kowe wani ngaramno wong sekramat sinten Jalaluddin sinten Ar-Rumi. Ora wani kono main musik dadi wali, kowe main musik dadi setan. Wong atine beda napa? Atine napa? Lho Jalaluddin Rumi ora wali piye? Kula nu eling terus panjen critane beliau. Dekne iku ape mati, murid iku do nangis. Ngomong masyhur. Kalian tuh murid yang bodoh. Lama sekali saya menderita berpisah dengan Allah. Lama sekali saya tersiksa dengan ketulusan dengan kekasihku Allah. Pas aku ape ketemu kowe malah nangis. Murid elek, murid goblok. Ayo nang donari pesta karena guru kamu mau ketemu Allah. Piye iki jajal? Akhirnya sudah nyanyi-nyanyi selalu tengkap pundut. Mulane masyhur. Hari kematian adalah hari pestaku, hari terbaikku. Kanjeng Nabi nak donga kan, wa khairu ayyami yauman alqa fi. Jadikan hari kematianku adalah hari terbaik. Kowe ape nyongsong hari terbaik ada nangis. Oh celek, hari terbaik coba songsong dengan jalur terumi sopan ngapain mati seneng matur nuwun Gusti, ini hari-hari yang saya tunggu. Saya lama tersiksa dengan keterpisahan ini. Lah nak ngono kayak main musik lah. Nak makomem cara Mbah Makhrus ngono dhewe. Anake mbok musik bawa iki ceritane Gus Imam putrane Mbah Makhrus. Gak apa-apa ki ndelok musik, asal apal Sahih Muslim. Waduh, ndelok ngono iku apal Sahih Muslim. Perkarane ya ada orang-orang tertentu sing wis musik ora ono pengaruhe. Ya mergo wis uripe wis ya mau nagomatul autar fa'u syribat no bilhani bin alhani. Jadi wong-wong sing fausribat makna dhamir sani, wong sing dhamir sani wis campur ning atine. Maknane dhamir sani dhamir sing ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Hune jenenge dhamir napa? Sa.
Lane kula suwun wis pokoke masalah alat musik wis kita kudu yakin haram. Kula lah keyakinan kula haram. Piye-piye sakniki niku ora ana wong eling pangeran. Tapi nek ana wong tertentu sing ora kowe ana tambahane sing ora kowe. Ana wong tertentu sing ora kowe. Yo tak baleni ana wong tertentu sing ora kowe. Misalnya ana mursyid terkenal kok main organ sing ora kowe ana tambahane yo. Iku wis aja haramno. Iso wae dekne malah asik eling napa? Pangeran. Mergo wau piye-piye Nabi nate dawuh ngomentari Abu Musa al-Asy'ari laqad utiya mismaron min mazamiri ali Dawud. Berarti kayak misalnya ngaramno seruling berarti ngaramno Nabi Dawud. Yo ngaramno tasbih Nabi wong maca Quran apik ku dipadakno apike wong main seruling. Tapi kowe aja muni halal wong kowe nak main seruling terus eling macem-macem. Ya ora usah muni halal, ya pokoke muni ra roh kok biasane. Kan ya biasane ya wis ra roh. Oh biasa ra roh nek muni halal apa? Haram terusno wae adat gak roh iku terusno wae. Dadi biasa wae ora usah fatwa, ora usah napa? Fatwa. Ya dadi ngaji iku macam-macam. Mulane kula suwun supaya masalah fatwa niku sensitif ya. Kula nggih ngertos sangat ada ulama top ahli thariqah nggih kadang kula roh nggih main organ. Nggih wonten beberapa sholawatan sing aransemene ku apik ya wong malah ngrungokno sholawat itu. Macam-macam. Sing penting ora kowe. Nek kowe tetap haram karena potensi baiknya itu enggak ada. Di husnudzoni piye wae ora ono, tetep iku kelairian wis. Lah iku alat malahi tenan. Bagi Anda itu benar-benar alat apa? Malahi. Artinya melupakan Anda dari Tuhan. Innal ladzina sa'tamnu ngake amanu kang iman sapa ladzina wa amilu lan nglakoni sapa ladzina as-solihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhe ladzina jannatun na'im ta swarga kang penuh dengan kenikmatan. Khalidina khale langgeng kabeh fiha ing dalam jannatin na'im. Ute dawuh khalidina halun hal muqaddaratun kang den kira-kirano. Muqaddaran tegese den kira-kirano apa khuluduhum. Apa abadine ahlul jannah fiha ing dalam jannah idza dakhalu nalikane manjing sapa ngakeh ing jannah. Wa'da wa haqqa kelan janjine Allah haqqan hale bener to kelawan bener wa'da tekse janjine iku mung akeh sapa Allah dalika mungkon dukhulal jannah wa haqqahu lan mujudna sapa Allah nahkikna sapa Allah ing wa'da haqqan kelawan nahkikna tenan manane Allah janji dan nanti pasti diwujudkan wa wa ta Allah al-aziz zat sing menangan alladzi teksedat la yaghlibu kang ora iso ngalahno ing lati apa seun perkara fayamna'ahu mongko iso nyega apa sek ing Allah misale min injazi wati saking lestarekno janjine Allah wa wa'idi lan ancamane Allah. Manane ngeten lho, nak sampean janji mbek anakmu kepen nukono sepeda motor. Karena keterbatasan kita kan menjadi enggak bisa melakukan. Paham ya? Padahal niatnya yang melakukan. Tapi kalau Allah sekali janji pasti bisa karena enggak ada yang bisa menghalangi Allah. Kalau baleni malih. Kalau kita janji kan kadang kepengin nepati tapi kita enggak cukup mampu menepati. Tapi kalau Allah sekali janji pasti mampu karena nggak ada yang bisa menghalangi Allah. Mulane dijanjeni Allah luwih aman timbang janjeni manusa. Mergo manusa niat apik ora kesampean. Angger wong ben jatran anak bojone, tambah suwe tambah sengsara jare sapa. Iku sing saleh lah, apa sing ora napa? Saleh. Mergo tidak punya kemampuan napa nepati napa janji. Benten nak Allah Al-Aziz, maknane Aziz alladzi la yaghlibu syai'un fayamna'ahu min injazi wa'dihi napa wa wa'idi zat yang enggak terkalahkan oleh siapapun sehingga Allah enggak perlu terhalangi untuk melakukan atau untuk merealisasi janjine Allah. Al-Hakimu tur Allah zat sing bijak alladzi rupane zat la yad'u kang ora ngletakno sapa ladi sean ing perkara illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane ladi. Maksudnya nak apa illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane sek manane selalu tepat sasaran. Khalaqa gawe sapa Allah samawati ing pira-pira langit bihoiri amadin kelan tanpa cagak. Tarauna kang ningali sira ha ing amad. Ayil amad tegese amad. Te amad iku jamu imadin iku jamak lafat imadin. Wa wa alamat ka al-ustuwanatu iku cagak al-ustuwanatu iku cagak. Wa wa te dawuh bihoiri amadin tarona ha iku sadikun iku beneri bi alla amda gambare sing ora ana cagak mujud astan babar pisan. Jadi Allah menciptakan langit tanpa tiang yang kamu lihat. Ya memang nyata-nyata nggak ada tiang. Tapi ya tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang. Ya. Tapi yang jelas tidak kayak tiang yang kita bayangkan kayak tiang rumah. Tapi tentu ada sistem yang berfungsi kayak apa? Tiang. Wa alqa melane istilah pangeranu
membuat langit tanpa tiang yang kamu lihat. Maknanya ada tiang tapi enggak lazim yang kita lihat. Wa alqalan mibakna sapa Allah taala fil ardi ing dalam bumi rawasi ing pira-pira gunung jibalan tegese pira-pira gunung murtafiatan ingkang dhuwur. Antamida Allah tamida supaya ento ora goyang apa aret tataharraka tegese ora goyah apa aret bikum ing sira kabeh. Dadi Allah nggawe gunung iku nggawe pathok bumi ben bumi iku tenang. Wabat salan gelar sapa Allah fiha ing dalam aret mingkul lidabatin saking saben-saben kewan. Dadi ngeten nggih tak warai sampean usul ning pangeran nggih. Dadi kula niku sering maos hadis nggih. Sering maos dawuh Kanjeng Nabi. Sampeyan tak warai carane dadi ahli tauhid nganggo cara reputasi. Misalnya ngeten Kanjeng Nabi nak ngendikan ngeten, ngrungokno nggih. Ya duwa himal aila yaghiduha nafaqatun sahha alaila wan nahar. Sebagian riwayat itu yaminur rahmani mal'ai la taghiduha nafaqatun sahha alaila wan nahar. Alam taro nggih rungokno nggih. Alam taro, apa kamu tidak melihat apa yang dilakukan ma'anfaqo, apa yang sudah diberikan Allah mundu khalaqas samawati wal ardo fa innahu la yaghid ma fi yadihi. Sebagian riwayat itu la taghidu ma fi yadihi. Kula baleni malih ya. Kita warai dadi wong sing para pangeran sing bil ilmi. Saiki kaya Ruhin mangane sak piring, Mustafa sak piring, bojone ya sak piring. Bojo mangan sak piring. Nah. Saiki dinosaurus mangane piro? Saiktar kan, gajah sakramanan misalnya. Dawe Kanjeng Nabi nak nerangno cek gampange. Kowe ora usah kuwatir masalah cukupe rezeki. Pangeran niku ora ngarah bangkrut. Delok pangeran mulai gawe langit bumi ku makani kewan pira wae termasuk dinosaurus, onta, gajah. Lho nganti saiki kok ya ora entek. Apa meneh manganem trimo sak piring. Jadi pangeran nak gawe contoh Kanjeng Nabi nak gawe contoh cek gampange. Artinya kalau Allah menggelar alam seluas ini kemudian wabas safiya min kulli dabal. Dabal saiki malah sapi cilik-cilik. Mung dhisik zaman ana dinosaurus wae. Donyane pangeran mboten apa? Entek kok trimo wedhus cilik-cilik ya semalah enteng. Iku melane pangeran iku Kanjeng Nabi. Nek nerangno ku simpel. Kowe ora tawakal ku piye? Delok le alam taro. Kowe apa ora mikir? Allah iku anfaqo nglakoni infak membiayai hewan sing digawe Allah iku mulai khalaqas samawati wal ardu mulai dhisik. Tapi nganti saiki ora padahal termasuk sing dibiayai iku dinosaurus kan mangane piro? Iwak hiu mangane piro? Lah anak paus piro? Lah bojomu mangan sak piringe kok golek kangelan iku masyaallah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane kira usah ngumpul dhuwit akeh-akeh bojomu sak piring kecuali bojomu kaya dinosaurus mangane. Lah iku mbok rewangi korupsi sumput mangane sak piringe mbok rewangi korupsi. Dadi ku Kanjeng Nabi mulane ora ana wong paham Quran kaya Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi nak nggih mulane kula seneng ngapal hadis mergo wis asa alim-alim ulama nak ngendikan tetep bulet. Nah Kanjeng Nabi ku muji pangeran ku simpel. Ya duwa himalai. Pangeran ku sugih gak ternilai, gak terbayangkan. Delok le angen-angen. Wong makane makhluk urip kok mulai gawe langit mbek bumi nganti saiki kok ya ora entek. Dal mau termasuk sing dibiayai dinosaurus, gajah, iwak hiu, iwak paus macam-macam. Yo kok ora entek. Kowe yo kok keduman mangan nganti saiki. Kan salam dhewe ikut mangan sak piring kok mbok rewangi pergawe rino wengi, mbok rewangi korupsi apa-apaan goblok ora barbar. Wong dinosaurus sing mangane akeh wae turu-turu ora mergawe. Kowe mangan sak piring wae kok wayahe turu mergawe. Ngene nak doloro wis rasa dongakno mari wong kok kurang ajar ngono. Lah iya gajah mangane akeh, iku wayahe turu wae. Turu. Kowe mangan sak piring wayahe turu mikir sesuk ora iso turu. Mulane pinter gajah berarti tawakale dhuwur gajah. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nak muji pangeran cek simpel. Kula nu niteni iki, kula dari apal sekian hadis. Tetap beda gitu. Kualitas dawuh Nabi. Kalau orang fikih nak ngomong kan bulet, ya bener tapi bulet. Misalnya ngeten ya, Ruhin niku gadah pelem ijek pentil. Terus kula tuku, hen pelem tak tuku. Aku nuku iku kan asumsi pelem iku wis tuwa.
Berarti regane kan ruhin lah ya asumsinya pelem tua, sehingga dengan rego pelem tua. Mereka nak pentil kan gak ono regane, wong pentil ujek cuwilik banget. Sekarang sak wit pelem dituku sak juta, asumsi rego pelem apa rego pentil? Jawab. Rego apa? Lho mboten rego pelem, nak pentil ya ora ono regane bocah. Pelem pentil lho sik pentil, tak tuku sak juta iku nganggo asumsi dadi pelem tuwa apa pentil? Pelem tuwa. Mergo nak dihitung pentil kan ora ono wong gelem. Lah itu di Madinah biasa begitu. Tentu contohnya kurma ya, tapi tak contohno pelem ya. Terus Nabi ku rawuh merevolusi cara orang Madinah dagang. Terus Nabi duka. Ojo ngono, Cung. Gak oleh adol pelem sedurunge ketok apike. Dadi ngenteni wis tuwa. Kena napa ya Rasulullah? Kula pun butuh dhuwit sing tuku nggih purun. Ya kula nggih pun butuh dhuwit sing tumbas mau purun. Kok jenengan haramno? Jawabnya Nabi ku unik. Nabi itu betul-betul Nabi. Haru jawabnya Nabi ngeten-ngeten. Kula hafal hadis e. Cung, aro'aita in mana Allahu as-samra fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Ngene lho, Cung. Engko misale pentil iku kena angin mbok kena apa terus rusak. Terus kue mangan donyane dulurmu iku atas nama apa? Fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Lho kowe nampa dhuwit sak juta iku ora atas nama pelem. Lah saiki pelem iku kena angin entek. Terus kowe mangan dhuwit iku atas nama apa? Darani dagang sing kulak ora entuk. Nangis akhire sahabat. Iku Kanjeng Nabi. Tidak ngendikan simpel. Aro'aita immana Allahu as-samra fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Kemudian tradisi Nabi Jami'ul Kalim itu diwariskan oleh ulama-ulama, termasuk cara tidak memaksakan kehendak. Misalnya kita jadi kiai maksa kabeh santrimu alim bener nurut, kowe dadi wong lanang ben bayangno bojo ya nurut, apian ayu api pokoke dawuh ulama-ulama ngeten. Kula nu hafal karena ini menurut saya filsafat kehidupan yang luar biasa. Anta kula baleni malih nggih. Anta min nafsika, jadi kamu dari diri kamu sendiri lam tajid min nafsika kullama turid fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Sing kepengin duwe bajayu rak ya kowe, sing kepengin urip enak kan ya kowe, sing kepengin ra diutang rak ya kowe, sing kepengin urip di duwe akeh ya kowe. Wong kowe duwe karep dhewe ora iso fasilitasi awakmu dhewe, wong liya kok kon nuruti kowe. Anti anta min nafsika lam tajid kullama turid. Kamu yang punya keinginan saja tidak bisa memfasilitasi diri kamu untuk supaya sesuai keinginan kamu. Lho wong liya kok kon nuruti karep. Jadi misalnya ngene. Misalnya ke utang wong sugih, sik aku utangi 100 juta. Utangi lho kowe kanca ora gelem utangi 100 juta. Lah sing kepen dhuwit sapa ya aku. Ya dhuwit dhewe kok malah ngel-ngelo aku lah apa. Jadi misalnya bojomu mau kon nurut, kowe kudu nurut be aku. Aku iki bojomu ngene-ngene. Turuti sik awakmu dhewe, kowe kepen apa? Di bojo ayu nurut. Lah ya aku ora nurut, berarti kowe dhewe ra iso nganakno sing mbok karep. Jadi mulane wong alim-alim iku mesti tawadhu. Mergo napa? Kok edawa anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Kamu dengan kapasitas kamu sendiri tidak bisa mewujudkan semua yang kamu inginkan. Bagaimana kamu berharap orang lain mewujudkan yang kamu inginkan? Jadi wong iku ben ora otoriter nak mikir ngoten. Kita misalnya ingin alim, kadang dhewe ra iso alim. Mung kowe ngapal Al-Qur'an lanya ra iso, maksa murid tembok kon lanya. Kadang bapak wali murid yo udah kurang ajar. Ndekne dhewe ra hafal Qur'an anake kon paksa hafal. Nak ra hafal, mondok 5 tahun kok ra hafal-hafal. Lah bapak wis 3 tahun gak hafal. Wajar umurku 22 hafal. Lah bapak umure wis 3 ora hafal. Ndekne ra alim anake kon mondok paksa alim, kon iso maca muin lanya. Ya maca sik. Wong ngawur-ngawur. Wong kok maksa wong liya, anak wis wong liya, mukalafe wis beda-beda. Eling-eling ya. Anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama. Terus wonten malih tiyang tuwa sowan Nabi ya Rasulullah, anak yang paling saya cintai mau tak kasih uang paling banyak. Yang lainnya enggak, karena saya enggak pati seneng. Nabi takoke lucu.
Lalu mereka semua itu ingin baik sama kamu, apa yang kamu senengi tok yang baik sama kamu? Ya ndak, semuanya harus baik sama saya, kan semuanya anak saya. Terus dari Nabi, nak ngono ya ora usah. Orang itu kan ndak fair, misalnya dia anak 5, sing paling disayang sing barep. Karpe sing barep dikai akeh mergo paling disayang, tapi si bapak tetap ingin yang 5 ini semuanya hormat. Nabi oleh melehno gampang. Alas tatarju ayakunu fil birri lakasawa. Kamu masih ingin kan semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah. Ya kalau gitu jangan, maksudnya jangan beda-bedakan kalau memberi. Itu Nabi. Jadi Nabi itu kalau mendidik itu simple. Ya mau misalnya didik tentang rezeki, nah Allah itu sugih. Ya wong mau kon mikir, delok le. Allah itu nafakoi kewan sing digawe mulai gawe langit bumi. Iku ya fa innahu lam yaghid ma fi yadi. Sebagian riwayat ma fi yamini. Ya nyatane nganti saiki mboten entek. Lah saiki kowe mikir, nak dinosaurus wae iso mangan, gajah wae iso mangan, iwak hiu wae iso mangan, iwak paus wae iso mangan. Kok trimo kita buta sak piring? Gak iso mangan. Wong paus ra iso ngakali wae iso mangan, kowe tukang ngakali kok golek sak piring wae nganti. Niku gak dadi wabat safiha min kulli napa? Dabar. Dadi sak donya wae dikeki mangan. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala wahi napa? Rizquha. Kok kowe ora tawakal urusan mangan, keliru. Soal mergawe iki ikhtiar ngoten mawon. Wa anzalna lan nurono ingsun fi tetep ing dalem anzalna iltifatun utawi dhamir utawi pindah anil ghaibati sanging dhamir ghaib. Mestine wa anzala kan wa batta fiha. Kan semua dhamirnya tadi kan ghaib kan khalaqas samawati wa alqa wa bassa. Terus sakniki digenti dhamir napa? Mutakallim. Dadi fihi tetep ing dalem anzalna iltifatun te pindah anil ghaibati sanging dhamir napa ghaib mestine napa wa anzala tapi niki pindah dhamir mutakalim napa wa anzalna lan nurono ingsun fihi ku tetep ing dalem anzalna iltifatun te iltifat utai pindah anil ghaibati sanging dhamir ghaib awa nurono minas samai sanging langit nurono ma'an ing banyu fa ambatna mongko maringi tukul ingsun fiha ing dalem arat mingkuli zaujin sangi saben-saben pasangan karimin batafia mingkuli zaujin sangi saben-saben pasangan karimin kang apik sinfin tegese pasangan utawi bagian sing loro-loro niku hasanin kang bagus. Terus hadza khalqullah hadza utawi iki ku khalqullah iku ciptaane Allah makhluquhu tegese ciptaane Allah fa'aruni mongko meruhna sira kabeh ni ingsun mada ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh min duni kang saliyane Allah. Niki masalah ajaran tauhid iku kabeh gaweane Allah. Saiki nak Isa pangeran, Yesus pangeran, nak berhala pangeran, buktekno mereka karire gawe langit bumi. Munamuni pangeran kok ora iso gawe langit bumi. Mesti hadza khalqullah faruni napa? Mada khalaqal ladzina napa min duni. Mane tauhid paling gampang nggih sing anut Quran. Nah, Yesus pangeran wong lahire ning bumi. Mosok ujug-ujug lahir terus mengerani bumi. Wong dene lahire ning bumi. Lah kok enak ra melok gawe melok dadi napa? Pangeran. Lah kok penak teko-teko dadi napa? Pangeran. Kacau napa? Mane dawuhe pangeran hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladzina napa min duni. Ya pemenang ana taune tahun Masehi saiki 2007 lah. Lha wong nak pangeran kok ana taune. Lah sedurunge iku pangerane sapa? Wong pangerane lahirnya terlambat. Kacau gak? Kacau. Mulane pangeran nantang. Saiki hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladzina napa min duni. Hadza utawi iki kabeh sing tak sebut mulai gawe langit bumi, gawe kewan, gawe udan iku khalqullah ciptane Allah. Makhluquhu tegese ciptane Allah. Fa'aruni mongko meruhna sira kabeh ning ingsun, akhbiruni tegese nyritano sira kabeh ning ingsun ya ahli Makkah ya ahli Mekah. Mada ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh min dunihi kang saliyane Allah khairihi tegese saliyane Allah. Alihatukum ana ta sing gawe iku pangeran sira kabeh hatta asyraqtumuha sehingga nyekutokno sira kabeh ing alihabi iklan Allah taala. Apa betul Tuhan Anda berhala Yesus siapa saja yang kamu anggap Tuhan? Apa betul mereka punya reputasi menciptakan langit apa bumi? Pasti ndak. Lah ngono kok mbok anggap pangeran. Mane teng surat Kahfi wonten napa? Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi bahkan wala khalqan apa anfusihim. Saya tidak pernah melihat mereka yang dituhankan bisa menciptakan langit dan
bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan diri mereka sendiri. Jadi cara Yesus ditakoki kok iso kowe jujuk dadi manusa asal usul yo gak roh. Ngerti-ngerti yo dadi wah pangeran kok ora roh proses. Kacau. Lane wala khalqa nabaan fusih. Wa mau timma iku istifhamu ingkaren iku istifham ingkar. Mubtadaun yaiku dadi mubtada. Wa tidau bi makna ladzi kan maknane ladzi sing bisilati kan klan selai ladzi khabarihu dadi khabare ma. Wa aruni tilafat aruni iku mu'allikun iku lafat sing naklekno. Maknane naklekno menghalangi anil amali sanging amal. Wa mau te perkara ba'dahu kang sause aruni iku sadang nggon-nggoni apa ma ba'dahu masad dal maf'ulaini ing panggonane maf'ul. Balidz zalimuna fi dhalalim mubin. Utai balul intiqali krana pindah balidz zalimun balik utai wong sing zalim kabeh ku fi dhalalin ing dalam kesesatan mubinin kang jelas. Maksudnya ngaten ini surat Luqman nggih masyhur. Luqman niku terus sederenge di mukadimai kalian ayat-ayat tauhid. Tapi badhe niki ngenjang niku masalah Luqman. Jadi kula critani nggih Luqman niku keyakinane ulama sak donya. Niku mboten nabi, hanya tiyang soleh sing diceritakno Quran. Tapi ingat nggih Luqman niku tidak napa nabi. Nah yang masyhur Luqman disebut Al-Hakim itu karena kalau berpikir itu mengandung kebajikan atau kebijakan. Wow sing masyhur gini ku, sing diceritakno kitab Hikam niku. Luqman Hakim itu ditakoki mbek anake, "Pak, kenapa kalau Anda yakin kebenaran kok tidak pernah mendengar orang lain?" Kalau baleni malih, "Pak, kenapa Anda kalau sudah meyakini satu kebenaran kok tidak peduli sama komentar orang lain?" Masyhur sanake dijak ning pasar gawa khimar. Ki Jawa kadang nyontok jaran, tapi kalau di kitab-kitab memang khimar. Kalau khimar itu lebih kecil. Dia lebih napa? Luqman Hakim numpak digandeng anake. Terus wong sak pasar komen, "Bapak apa iku enak-enakan numpak jaran?" Anake nuntun. Akhirnya terus, "Ya jong kowe sing numpak, bapak sing nuntun." Terus dikomen meneh, "Cah cilik ra sopan, bapake nuntun, anake lenges-lenges napa? Numpak." Wis loro kan? Cek salah kan, saya kemungkinannya bener tumpaki wong loro. Kok aneh jaran sitok sih ditumpaki. Aneh. Terakhir luwih aneh meneh dituntun wong loro. Lha karepe piye wong jaran sitok kok dituntun. Lho. Wis roh jo ngomongane wong lha ya kabeh kok. Kabeh kok napa? Salah. Lha iku wong iku wis ngoten niku. Dadi wong iku nak nuruti omongane wong iku kabeh iki napa? Salah. Ngaji kaya ngene iki ku turuti waya anake turu ora ngejak anake malah tinggal ngaji. Salah ge cara bojomu nggih. Salah. Dadi pokoke nek nuruti omongane wong mlen disebut ridon nas khayatun la tudrok napa? Ridon nas khayatun la tudrok. Dadi kitab Hikam sing terkenal ngono ditutup mek kata-kata napa? Ridon nas khayatun la tudrok. Golek ridane wong asal orang semua kamu paksa nerima cara pandang Anda itu ghayatun la tudrok. Itu sama dengan batas yang enggak mungkin kesampaian. Lane kula suwun sampean jangan pernah kagum sama tokoh-tokoh sing ini diterima semua pihak. Berarti wong fasik ya setuju, wong soleh setuju ya ora mungkin. Wong soleh mbek wong fasik beda selera. Misalnya operasi kelamin, mesti wong soleh iku menentang, wong kok operasi kelamin. Wong fasik enggak masalah. Justru tu Quran turun itu jenenge lil furqan. Furqan misano hak ambek misano napa? Batil. Lah saiki akeh tokoh dipuji semua pihak menerima. Menerima dia semua ora mungkin. Wong saleh mbek wong fasik mesti selerane. Beda. Nah, contoh yang diambil di sini begini. Ketika ada debat terbuka antara Fir'aun dan Musa, saya ulang lagi, ada debat terbuka antara Musa dan Fir'aun. Kan Nabi Musa datang ke Fir'aun. Lalu kata Fir'aun, ini asal usul ayat ini, saya terangkan sejarahnya. Kata Fir'aun, lalu kalau kamu tidak nuhankan saya, Tuhan kamu siapa? Terus kata Musa, Rabbus samawati wal ardi, yang nuhani langit dan bumi. Fir'aun masih berkelit. Kalau Tuhan di bumi, setahu saya kemana-mana yang dituhankan saya, kata Fir'aun. Ma'alim tulakum min ilahi ghairi. Terus Nabi Musa masih ngendikan, ya sudah Tuhan yang nuhani langit. Terus Fir'aun manggil Haman. Haman itu arsitekturnya Fir'aun. Ya Haman ibnili sorhal ali abduhul asbab samawati at-taliya ila ilahi
Musa, Haman bangunkan kami piramida yang tinggi. Saya ingin melihat Tuhannya Musa. Musa akhirnya mikir, karena kalaupun Fir'aun bisa naik ke langit, tetap tidak bisa melihat Tuhan. Kita tahu Tuhan nggak bisa dilihat. Kita yang mukmin aja udah lihat, apalagi Fir'aun, rivalnya. Akhirnya Musa ganti argumentasi, yaitu argumentasinya Musa, Rabbukum wa Rabbu abaikumul awwalin. Ini perlu diingat dan perlu saya sampaikan. Yang nuhani kamu dan yang menuhani leluhur kamu. Itu sangat memukul Fir'aun. Karena logikanya kalau Fir'aun itu Tuhan, berarti babanya dulu tanpa Tuhan. Ini ada Tuhan terlambat. Jadi kalau Fir'aun Tuhan, berarti mbahnya tanpa Tuhan. Karena zaman era mbahnya belum ada Tuhan. Karena perdebatan itu banyak punggawa Fir'aun yang mukmin. Wah, ini Fir'aun nggak bener ini. Kalau dia Tuhan berarti babanya tanpa. Karena kalau iman itu akan diadili, akan dieksekusi, maka orang ini berstatus rajulun mukminum min ali fir'auna yaktumu imana. Maka di Quran diterangkan wa qala rajulun mukminum min ali fir'auna yaktumu imana. Ada seseorang yang iman tapi menyembunyikan iman. Lah orang ini selalu ikut rapat di rapat-rapat penting Fir'aun, termasuk rapat ketika Fir'aun dan para tentaranya memutuskan membunuh Musa. Karena dia ikut rapat dan eksekutornya besok disuruh nangkap Musa, orang ini malam itu juga nemuin Musa. Nemuin Musa, terus bilang innal mal ayahtamiruna bikal yaqtuluka Musa. Rapat tadi malam memutuskan kamu besok dibunuh, maka kamu harus bergegas meninggalkan Mesir. Nah, dari kesimpulan itu, dari cerita itu kemudian diambil secara hukum fikih bahwa untuk menyelamatkan darah harus sah, harus bergegas. Andai kan Musa itu kok sak kobre, sak sempate, maka keburu. Andai kan ini rojul ini tadi, orang tadi penasihat tadi, kok sak kobre ya, maka berarti Musa terlanjur Jadi itu pentingnya ulama ya. Jadi cerita yang linear, cerita yang seakan-akan cerita di tangan ulama tetap menjadi al-ahkam al-fiqhiyah, menjadi ketentuan-ketentuan apa? Oke. Jadi yang diambil di sini adalah lelaki tadi yang ikut rapat jadi bergegas menemui Musa, memberitahu kalau kamu besok mau dieksekusi, fakhrus, maka kamu harus cepatnya keluar dari Mesir untuk menyelamatkan. Terus oleh Saizuddin bin Abi Salam dibabkan bab harus tergesa-gesa menyelamatkan darahnya orang apa? Islam. Jadi ini penting saya sampaikan. Jadi Al-Qasas ya, semua cerita di Quran itu tidak sebagai cerita, karena Quran tidak ingin melahirkan pendongeng, tapi harus menjadi ibrah, menjadi teladan. Jadi makanya terus di kitab-kitab ulumul Quran diterangkan Al-Qasas ya, beberapa cerita di Quran adalah semuanya menjadi ketentuan fikih. Saya ulang lagi ya, semua cerita yang ada di Quran itu menjadi ketentuan oke, meskipun alurnya apa? Cerita. Kayak tadi kan alurnya cerita bahwa lelaki ini bergegas nemui Musa supaya Musa cepat keluar dari Mesir. Terus dibabkan babul musaroah ila musifid. Saya teruskan. Wa kama la ra'ayna ma yaqtulu musliman law taqtu'u alaihi laqatalahu fal musaroah ila takrisihi min wajibatun. Itlaisal unatu mahmudatan fi kulli syai'in falaha mawatin tuhmatu fiha wa mawatin tudamu fiha wa kadzalika al musara'a wal lain wal dhulta wa ghairuhuma nas'alullaha ay yuwaffiqana lil amal fi ta'ati fi mawaqi'iha wa madhaniha. Terus cara berpikir ulama, saya pernah baca dalam satu sejarah ulama besar namanya Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri itu menjadi wali itu gara-gara kalau sholat di masjid itu beliau datang sebelum adzan. Saya ulang lagi, beliau datang sebelum adzan. Ditanya, kenapa kalau kamu datang sebelum adzan? Saya ini gak ingin jadi hamba yang buruk. Hamba yang buruk atau pembantu yang buruk adalah setempe nunggu dipanggil. Misalnya kita tahu majikan kita pasti manggil jam 7. Kemudian jam 7 itu Anda masih ngopi, masih tata-tata, itu kan tidak menghormati majikan. Harusnya kamu standby di jam yang saat itu pasti majikan Anda memanggil. Kata beliau, saya tidak ingin seperti pembantu yang buruk, datang nunggu apa? Dipanggil. Jadi itu ada beberapa spirit atau inspirasi dari aturan-aturan mahabbah.
Sebab itu ketika Allah kritik orang munafik, wa idza qamu ila sholati qamu kusala, ketika dipanggil sholat mereka datang bermalas-malasan. Karena ada cintanya sama Allah, maka datang berlambat-lambat. Nah, berarti kalau ekspresi cinta mengharuskan kita datang bercepat. Makanya dalam istilah lain di Quran ini termasuk balaghatul Quran. Di juz 25 itu istilah menuju Allah itu fafirru ilallah. Kita tahu firar itu maknanya lari apa jalan biasa? Lari. Jadi untuk mengekspresikan mahabbah kita, kangen kita pada Allah, cara bahasa Arab isyak kita, berontok kita sama Allah, tidak diistilahkan jalan tapi fafirru ilallah, harus bergegas bergerak. Begitu seterusnya. Maka kalau ada orang Islam terus ini konsekuensi hukum. Ada non Muslim minta Pak Bah, saya tolong ajarkan syahadat. Nggak boleh saya bilang gini, monggo ke dalam dulu. Padahal perjalanan ke rumah saya misalnya setengah jam, nggak boleh. Saat itu meskipun sambil berdiri-diri harus kita tauhidkan. Kamu yakinnya Allah itu satu, Tuhan Allah, harus. Karena kalau ada perjalanan ke rumah 5 menit terus dia kecelakaan, belum syahadat, statusnya mati apa? Kafir. Dan kita ikut terlibat karena sebetulnya bisa mengislamkan saat itu juga. Analoginya kayak tadi loh. Orang kecelakaan di jalan karena kita pakai celana pendek, nonton Syria nih, saya tak pakai baju. Habis itu dilides truk. Itu kan kita